No, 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 no. Yeah. Atchamaya, dime nasta, dime nasta. Lanang karo wedok bingung iku lho Mas. Oh nggih. Nggih. Nek kowe ning yo duwe bekakas. Lho. Yo jelas to Mas, kaya ngene iki jenenge rak yo double garden, rak yo ngerti dhewe. Asik difoto sik aku kok. Wes urung Mas, urung. Sunut to sing moto. Pripun meleh niki, Pak? Ah, kok ngundange Pak to? Rujak-rujak apa nih? Belimbing Rujak-rujak belimbing Rujak-rujak ayo kuning. Come on please, Kong. Oke. Milang-milang kele ising lencere kuning. Lanjut tadi. Isik lencer kuning. Nenarane. Para pesan monggo Pak Sudir, tepuk tangan yang meriah untuk Pak Sudir. Thank you.
wong. Para tenar senesmu kamanung sanero kasrepan ting kae mungsuh lan padha katang ayo toya nawang anak yaya Tang krate oh longin kadho malengkung kadho ping samirana yang mangambar kang taring kang sekar kadho di langit mambang tepas wulan dromane kolintang tulya kusumayana sumawur Bendoro Kuloden kula tingali saking katepian katingal kados rebah kanginan den wonten dawuh menapa Gus Kakang Badranaya sawetara anggon ku sekung samadhi yoga broto anggone padha meksa kayuwananing Sinun Prabu Harjuna Sosro kang lagi nedheng tapa sare aning gisi ing samudra Winangkabu